Anak Prabu wani ngayahi Bratayuda menika inggih kedah sampun siyaga lupute menang ya kalah, lupute urip ya mati. Menika mboten kenging selak nggih. Aja ngluputake kono-kono ngisi-sini. Rama Kyai, kados pundi nggih? Cobi kula aturi menggalih. Ing atasipun Kanjeng Hyang Maharsi Bisma menika setunggaling prajurit Maharata linangkung tur kagungan kasekten boten saged pejah rem boten saking pikajengipun piyambak. Nanging kenging menapa? Dene nyolong pethek sedanipun sepele namung kawon kayan lare estripun Sri Kandi. Menapa menika mboten tandha yektos menawi Jawata ingkang jangkung Pandhawa sengaja ngrubahaken Senopati Kurawa. Muka menawi mboten dipun damel dening dewa kok ngantos Sri Kandi saged nyedani Hyang Bisma. Ora cobi, terus pundi kaya ngoten niku? Anak Prabu, pripun? Ngaten nggih. Kadigdayan menika kawon kaliyan Kudrat kok. Digdaya dikados menapa tiyang menika menawi sampun dumugi titi janji tinimbalaning Gusti. Kadigdayanipun wau itadayanipun. Tuadanipun ing jaman Kirna Natkala. Jaya-jayanipun Narendra Agung ing Alengka Prabu Dasamuka. Wah, menika ngedap-edapi sanget. Dasar Narendra gagah prakosa sugih bandha bandhu katik senengan aji Pancasunya. Kenaning lara luputing pati. Pramila persasat jagat tadi dipun nemperi. Nanging nggih. Nanging sareng sampun dumugi titi wanci tinimbalan ngayunaning Gusti. Pejahipun Ratu Ngalengka wau namung sepele. Inggih menika sirna dening Prabu Rama ratuning Rewanda. Lho, rak sepele to nggih menika. Mula anak Prabu sampun sok maiben dhateng adiling Kudrat ingkang sedaya wau sampun winengku purbaning Gusti. Ingkang Hyang Maharsi Bisma guguring palagan mekaten inggih labet adiling Kudrat sampun andhatengi. Pramila anak Prabu sampun cekap. Sampun cekap. Dina niki kula mboten butuh wulang kebatinan. Wektu niki kula butuh numpes Pandhawa. Ampun bukan dawa-dawa kula wekah ngrungokake. Oh, lagi sampun nek keparingipun ngaten nyemanggaken nggih. Bapak Durna. Nuwun kula wonten timbalan ingkang agawuh, Nger. Sapengkiripun Kanjeng Hyang Maharsi Bisma. Tumenga kawis tengah sepo tumungkul ketinggal sepi. Sinten malih ingkang kula jagaken depane keprabaning sedina kejaya mung jengandika Bapak Guru Durna. Pramila Bapa narika semanten. Jengandika jumeneng dados Senopati pengapit. Pramila ngrika kan mrika kendhalining Bharatayuda. Wedal mangke kula semanggaken jengandika Kurawa menang nggih saking dika Kurawa kalah. Nggih kula pasrahaken jengandika Bapak Durna.